Kartelo bolo lah. Telane langsung sawite bakare. Telo sawite. Serak karo-karuan. Sing Sawite. tukang bakar wonge yo iki yo. Sing tukang bakar iki telane. Iki dinjepno kene terus kita apa Dioceki. ngoceki bos ya. Wis dioceki terus dimam telane. Sajane ini iki langsung di ngoceki bos lho, dipam. Kali tekane dinjepno. Jajal langsung buka bos, meduk telane bos. Buka. Walah meduk, walah meduk, meduk. Mantep bos, kocek isik lho. Meduk, mantap, meduk. Telane dioceki bos. Telane dioceki ternyata telane sik meduke pol telu dawa-dawa. Nah, bakar karo sawite. Wis pokoke dinikmati ya. Dinikmati telone. Nah, telone. Oh, rumpuke ning guri sik mau warung pol. Wis sampe wae bos. Nah.